Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Levino pemirsa. Selamat sore guys, selamat beraktivitas. Saiki jam piro guys? Jam 5. Buah guys untuk sekolah larang mang. Untuk sekolah larang. Konti Mbak Lipah kok kentong. Ngene Pak Dul. Bakul tahu. Encing mang tak tekoi untuk tonjokan tapi sing buah mbah gampang. Alisku apik ora guys? Apik dong. Niki mae, aku dek nane ke ewoh. Jaluk tahu wonge dibuahi satu. Iya tak balekno. Dan ya mae yo buah siji. Buah siji wonge guys. Astagfirullahaladzim. Aku mbek mak tok lek mamang tak WA yo nan lek entuk tonjokan kondi kok ngene kentong dul tahu no oleh tapi aku buah ning pasar ae ngono wong ya wis wong buah ning pasar boleh apa sawi kaderi enggak saja tak kaderani guys kok sopo kuwi nih oke San kalau sepeda ya anyar guys dek nih wow San Bahrum pengen ndi kae Bahrum apa nanti bah bah kowe pengen ndi Mak ya? Mak ente kemiri porahan? Kalau ini tak tekane ban? Ban? Mak ente kok inde kemiri pora kalau Bahrum jaluk kemiri? Apa yang gue masak? Gue sok. Apa masak saiki? Sok. Oke guys, ini sudah sampai tempat gini Pak Dul untuk ibu buah ya pemirsa. Kita disugoi ada teh hangat. Dan ini aku di sini budale mbek mak etok. Kae ambek mbak sing ngadeg kae iki wong Jawa guys to. Ki sebelah kono ya wong Jonan. Dadi Pak Dul ki bakul tahu ning pasar dadi kenalane wakeh ngono. Dhisik aku pas wayah ndikae yo tuku apa jenenge kuwi tahune wonge. Kene jadah pas ngarepku. Jadah jadi nek mangan jadah wong meteng marai anake putih tenan pemitos gak roh guys. Sama itu ada kucur mame soto, wow mantap tapi segone ke lemesen wis HP-ne tak salehno sik ya guys ya. Iki aku tak karo makan dulu sik pemirsa sik gawe apa jenenge iki dokumentasi kanggo Facebook. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana ma razaqtana wa qina adzabannar. Biasane segone wong ewoh iki enak kurangen apa ibuh neh panggone di pawon. Kok aku dadi keselek guys. Monggo pemirsa wis iki karo inget-inget ki lho. Kok padha ngadeg kabeh malahan. Aku lagi njunguk kok malah padha ngadeg kabeh, guys. Ya wis tidak ada temannya. Loh, padha bubar kabeh. Iki ketemu Makat. Makat apa Makar ya wong Jawa, guys ki. Nek ki Mbak sapa aku gak roh jenenge tapi roh wonge. Ya wis tak terusno sik entuk mangan soto. Jane kurangen. Segone wong ewoh pokoke iki enak guys ngene iki. Dan samping saya ini ada istrinya Mas Dik pemirsa. Sepurane ya guys ya. Iki ndabinge rondok suwe soalnya 3 menitan. Nek daerah merah kene nuki 5:30 wis mati salone. Tapi nek daerah
kentong kok masih nyala ya. Ki mbake bakul sego goreng bojone Mas Buti. Diloro ya kemeteng. Iya kaya kowe aku ya ngono guys. Diapakno? Tintuk aku ngono. Mbak ini lucu. Sebenarnya aku ki nek ambek wong-wong ki nganu guys. Banyak yang kenal. Tapi yo tergantung sih. Delok aku. Wes guys, kenapa mentor ya Handi kenapa? Wes ditandakno dadak gak beneran. Lah yo. Nyah aku syuting ki lho ndek mung untuk iki guys. Rene. Neng kono menganu guys yo enek musik. Nek neng kene kan ape magrib kan nganu nyo yo. Mateni, Mas tes setengah 6 wis mati. Neng kono gak ijik masa ngantek magrib iki mang. Ndang. Syuting yo. Yo ngene Pak Dul tahu. Malah jos-jos wong kono. Coba bayangno wong santri-santri yen bebarengan ukir katresnan dicoploki kabeh. Ya mbok marah ya apa? Iya buah lah umume wong buah. Dindo pamer kan wis. Pamer. Ora pamer. Mak malah ning Banyuwangi malah nganggur. Lunga aduh malah nganggur. Wong lalinan pisan. Iya. HP wis ditokno jek digoleki ning jero tas. Berapa? Ndek inane lah pas ngongkon nyoteng aku. Pas mulai. Yo tekan kono. Ngono gur untuk sak konten tok iki. Wah, Kayu sing akeh yo. Nek aku tak padahal ngadol. tak ro nek aku mah. Empeng terus yo. Jalan-jalan yo. Wes ya. Guys, nek ape lair iki kudu dicoplok ora sing iki barang, guys. Nek jaman dhisik kan ki anting-anting ki kudu dicoplok jaman dhisik. Yo kudu dicoplok Mbok. Lak lek wong lanang kan. Yo melok jaman dhisik. Engko pas bar bayi lah nggih nggone. Kupingku delok. Pengen kena apa? Kupingku koyo wong lanang. Ini modeling ini. Modeling ini, terus lanang jadi ini. Lanang kok iso manak kowe. Di. Ini mangan tok iki, guys. Air sama ini. Sombir make ya tak kon ngene ae. Soale mantu mbek sunati beda. Nek mantu ki pengeluarannya akeh bayar dekor dan lain-lain. Nek sunat saitik berarti. Sunat Yo jane iso imbang, Mbok. Kan nek mantu ambek sunat iso imbang. Nek acarane kaya yo gede, gedean lah. Ngono. Orang itu logikanya itu banyak. kayak aslinya agak tak tanggapno kok tak tanggapno sontek. Walah batiku malah bagus. Bati. Jane. Cara nanggep barongan dek gajen. Mesti iki. Awake pengen nanggep barongan dek. Baru lalu. Gilang. Apa 10 juta. Sak open ini gak ya apa 10 juta. Lah nek kadro 1,5 karonan nyanyi wi orjen rong ini buat terus. Yo 3,5. Yo kan barongan terus nek tak tambahi 1.500. 1.500 lho. 1.500 repes. Guys. Guys, ini nama pengi. Suwi. Tiga ano to, kok tiga ano. Telur 6. Telur 6. Mie gorengnya 2. Telur 6 mie gorengnya. Aduh, tangku. Guys, itu. Mae yo, kowe runtur, Mak. Runtur. Sesuk manganan. Kita go masak. Di. Telur 6. Ya. Astagfirullahaladzim. Tidak bukan apa-apa ya, gak bukan.
Ada. Jauh lo. Pira mak? Eh? 7.000 ambekan 4.000 berapa? 11. Kuwi peteng wis Ya kembung. bareng ngombe banyu ku lho. 11 sampai 8 berarti 19. Amat. Kok akal mana? Oh, astagfirullah, sok 1.000 apa Raiko? Apa jajan? Kayak skarpa apa Jajan. Raiko ae lho apa-apa kok. Sik apa ya? Kakek. Dah wis tak kakek. Mais. Bubuk begitu gas kesal. Nah, pas ya. Terima kasih. Guys. Iki lho baru guys. Iya ora lah. Kok nyong guys. Walah. Kok ora di. Yo sing 1000 ro iku. Lah pe jajan mak rong Aduh kok jos koyo nek tak keroki nek kembung wetengem iki dadi persiapanku yo. Sesuk ambenge nganggo mie goreng ae karo endog karo ngapa jenenge guys wi. Endog mie karo nang manasati sesuk kerennya tahu ambek tempe. Bar ki kok terus nek ning kene pas riyame aku tak tuku bae iki. Kayak banyak siji-siji. Nek kene ya tuku bubuk sing bunter. Apa ya tutup lawang. Mbah gak roh paling kondang koyo kadru genem. Ketoke yo. Sayange ndik kayak kene apa? Kene. Apa ya kuwi Dik kan guys kok goreng ora. gawe ya. Aku tak ora digugah. Wong kuwe wis ngiler kok. Wis pemirsa ya kimang kesuwane. Wah ning kene wong digawe sing kimang lo kadro ya beni dung. Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel di di bawah. Iklannya skip terus bayaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya dadah.